badhe matur Ndara. Nanging saderenge kula matur sembah sungkem mugi kunjuk. Tak tampa pamesti sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat Ndara. Ndara Putri, sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Tunggal karyan kemawon boten wonten ingkang kecicir Ndara. Yen pancen kabeh gaweanmu kuwi ora ana sing kleda, aku matur nuwun. Mengko yen to sak manci-manci Kanjeng Rama kuwi rawuh ana ing taman kabupaten, ngerti gaweanmu ora bakal ora kiciwa to ya. Panjenengan boten kuwatos. Ayo aku. Nyadong duka ingkang kathah Ndara. Kepareng badhe matur. Kuwi ndak pas wae bener. Kuwi sing bisa mlipur ning ora malah kaya petro suara nyak banget. Ana apa sih kok cilik-cilik kaya ngono kuwi? Nyadong duka ingkang kathah Ndara. Kala wau sedaya abdi nembe saged jagung kalih Ndara Putri. Dumadakan wonten pawongan ingkang lumebet wonten Taman Sari. Jaluk. Mboten ngertos sangkan paraning bilahi. Ndara Putri sakmenika anes dipun dadat pawongan Ndara. Koyo sinambe tembang janjan. Kuwi penak matur aku kisik kowe. Yo kowe iki ndak pas rai sawu kowe kan tegese kowe kudu bisa ngerkso sik. Lah kok matur ilang. Wong iki piro? Namung setunggal. Siji. Pancare wong semenake musa wong siji kok ya ora iso lho saiki. Ajeng kula tulungi kula mboten kuwawi. Sebabe Malinge julik sanget. iki sing lupa jane romong kowe. Maling bisa mlebu iku mesti penjagaan kono kene cilembon kabeh. Piye? Nuwun sewu. Niki sampun icalipun ingkang rikala semanten kula jagi tapel watisipun Pura Kencana. Ing mriku wonten barisan prajurit saking Sedayu. Sadyanipun badhe sowan ngabiyantara. Nanging rene panjenengan nembe mempun semedi wonten ing sanggar pamujang. Kula wangsulaken ewa semanten boten timah. Ngatos dadosaken pasurayan. Rahayunipun campuhipun perang prajurit saking Pura Kencana pikantuk kamumpangan. Bila kula nggadahi pandhawa icalipun ingkang putri, tiang-tiang saking Sedayu sing Iso. Wong yen wis duwe karep nanging ora kasembadan, iki ora mendho nanging malah sontro, tekate malah kaya dene wong liya. kados mekaten. Iya, kowe iki. Nah, ning ngono iki bener-bener ana sambungane karo bisa kosdan. Mongko putriku kae ora nate lunga adoh saka taman Pamarti Putri. Tur umure ya durung wancine lunga adoh. Nek ora karo sibule ya ora nate biasa pitan. Iki bukane. Nadi putraku. Dawuh patimbalan kula Kanjeng. Ngono kedadian koyo ngene aja mung sliramu sedangkep. Iki jelas stop. Ae sedulurmu sambung lan kentermeneku. Mau marang kowe kan. Nggih, dawuh patimbalan Rama. Rasa sabke tak tunggu anelasa awana masa kang tegese. Kowe martakne kabar, sing kowe tak paringi kewajiban iki tak saimbarakake. Marang sapa ora pilih-pilih kawula kang bisa tetulung marang sedulurmu lan bisa bali uga mateni sing nyolong
bakal tak gandas. Sampun cenolan terwajud dawuh panjenengan dalem Kanjeng Rama nyuwun tambahing pangestu kula badhe mengsen. Lelung sendak beberapa kali kaki saya. Sekalian Rama Prabu. Kula